Untuk koi bolo, kilo. Koi 3 warna. Kono bajine anteng mau anu iki. Rame ini kalenan cilik karo mancing ini. Golek apa neh entong, golek welut e rono e. Ora. Kok ini kono mengakeh tapi ra gelem mangan ya nang nduro. Lali rasa ngitung. Lah piye terus ora entuk ini mancing. Dene sing mangan bolo ya Hei. Sementara sepi kali ini cilik kalenane. Mana mo? Kota seru nih mo. Senarmu kok ganti opo wi? Kok ganti bola? Tuh mau lah ngecom nih. Pangan cuyu kejeran dong emang. Tuh mau wis ra iso. Wong-wonge mancing maneh banteran iki lho, gak dipangane wader apa ta, Ki? Kucing. Nek kene iki ya biasane. Wah, aku roh iki gur nyendal ae ngono apa ya tenan aku. Ndi? Nek kuwi delone. Nek sentuk ora kimpul kok. Kurang mending kok di syuting. Malong. Dipangan ra kok sendal kok. Wis entek to banjinge cilik kok. Sementara zong sih iki. Betheke tapi kene sing akeh. Lek nganu ngono lho, tak setrumi kan dhisik akeh. Iwake abang iki. Nek buk dalan iki lho. Dalan pertelon? Ya pertelon entek-entekan iki lho. Kalenan cuwili ta dalan tak setrum akeh iki. Dhisik tak setrumi ngene kok ini akeh. Tapi ora mesti ya. Hei. Kejeron atau ngamui, tak kandas sama ini. Kimpule ora nek bola, kimpule bola. Fokus karo kimpul.
Lekas serem mah. Belum lek mangan ganas-ganas bolo. Nek kene lho, mau. Bilo. Perhatikan impul oren. Lampungnya oren. Uceng. Uceng bolo. Sementara uceng ikannya. Ya kena itu, Mang. Endi, Mang? Ya, si nyantol loh. Yo mosok nyantol kolune yang mi. Ya sungguh. Tapi bocah Flores Bro kuwi kadung mancing uceng itu kok Tegal Asri kono lho. Tapi ucengnya gede-gede jere. Sak jeri-jeri ngono men. Pakane tuku kok. Bukan anu piye. Tumene iwake nek ndi-ndi enek lho mo, kok emplungne ngene seperti pangan dhewe kok iku. Kena sitok ramangan nih harape. Yo. Wah, apa Bim? Masa uceng nih? Banter men lagi gowo. Wih. Nang dilengkas nek tong yo. Fokus bolo karo timpul oren. Lup. Lah apa emang? Ya wis kena dipangan nih. Rongok. Untuk koi bolo, kilo. Koi 3 warna. Kono bajine anteng mau anu iki. Menunggu maghrib bolo, ketok rame wong mancing. Mancing wader, uceng. Setrek apa kae? Apa, Duk? Uceng, Duk. Hah? Kayak nyendal. Setrek uceng. Lah entuk sitok digoreng ora ilang. Lah uceng 5 kok goreng ora ilang kan? Ora. Entuk uceng 5 kok goreng ora mergo amis ngono lengone. Iwake ilang. Lah iya entuk 5 nek digoreng ora garek lengo mangan lengo malian. Iwake ilang kok.
Nah entuk nane lah. Mesti pas sepi ae wi. Meh strek bolo. Si bocile kan ngono. Malah nek berantas ala atung iso entuk 3 kiloan. Ayo padha ae nek kene ora ngerti. Jeneng mancing koyo ngene ngerti ya ora ngerti ya. Maksudnya mau alah. Nek kene iki Pak, ini kono iso 4 kilo barang ngono. Nganu. Ih. Ngono wong komen no nganu, bintang filmnya kok piye Mas? Bintang filmnya kok kuwi ae ngono. Oh, sing mancing ya wong iki lho. Biasane kono rame nek grojokan gedhi enek wong mereka. Apa iki? Boleh? Lek bethik nek grojokan gedhi kono gedhi to aku dhisik malan. Setrek 1 bethik kae. Leh, Bimo wis malah entuk. Kok gampang entuk to mau e? Karo ngabuburit jan sejuk bola suasanane ngene dolang ya. Makane jan mening. Pelem bulane metu kok. Bulane metu bola lho kae.